nano aja ndadakne kok sing ana rampung dhisik jawerna-werna Surabaya kampung kaliyasin yen pengen urip mulya kudu wani prihatin ambyang kacang digongso gula yen nandang kudu selila aja dah ngresula aja gething mundhak nyanding kok ya eling yo sego liwat weton Surakarta mbok aja banget wong padha-padha kanca geplak bintang jae yen wis penak aja nyepeleke ndak ilang wahyune manuk anyar susuwe dawa entuk anyar joleli sing tuwa aja sia-sia sing guyon-guyon Mbak Ibu Emri Sila. Oke, wonten Hongkong. Ya. Podonya
barat tembang ibarat tebu Biyen nomaku gedhe,
nyuwun donga restu Yo Dini ning kutha Solo dalan budi ning taman jurak ning pinggir Bengawan Solo nudolan budi awan lan bengi suka-suka nanging aja kerja ning kutha Solo muda lan mudi ing taman jurang ning pinggir Bengawan Solo muda lan mudi awan lan bengi do suka-suka nanging aja ngikat janji Jangling bulan angin kang teko sasak gawa gendeng tresno banyu bangawan sinar cayaning bulan lir sabutian alerap buka kenangan mirsake opo mesawa ing taman jurang taman nendah kutha Solo taman kreasi awan lan bengi sing tuwa-tuwa nanging aja ngikat janji tian wujud temong paksi Norano agawe talineng bronto Piye Mas Gareng iki tak upamake kaki toa masjid. Toa masjid Wujude cilik ning suarane wer. Toa masjid. dadi ketoke cilik tapi nah Suarane cetha banter rawa. Kuwi yen ora rusak. Yen rusak ya ora nek iki ya apik ora rusak tegese powere full ngono banter ngono powerful. iya kuwi jenenge teknik manipulasi ngerti Pak Iya. pengelabuan Pengelabuan. Ya. Jadi aku nyuara banter ngantek muni mburi maktut gak krungu ta gak krungu ayo anu alus manis nengsa mage
telat ngombe obat bocah iki. Aku seneng Oh ngeten iya lho. iya golek. Tak ibaratke manuk kutilang panjenengan. Betul. Nek ibu-ibu kan misal Mbak Suci manuk apa? Ora duwe. Lho. Ibarat Ora tau wingu manuk kae. manuke bojone Oh. ngomah nek. Kula ngopeni nggone bojone Suci ya ngapa? Ya Mas Wayang iki upan-upan manuk. Ayo, Rembang. Ya nggih. Ayo. Presiden kok Karo manuke Suci kok manuke bojo. Anu. Ayo. Ibu bunga hengan. Wah, kulino gambleh lho iki. Tiku. Nyanding bisa dadi tombo. Yo diaturke buka celuk. Nah, mangga. Podang kuning dening Mbak Eka Prihatining sih. Mangga. Iya, Nduk. Esuk awane ngomah wis ora krasan. Halo lali. Luyuran nang goleki sing tak sayang. Mumbang midang kon goleki. Ora krasa esuk awan ati bengi. Eman-eman yen nganti yo kang nyawang. Kleyang-kleyang tak sawang mencok ning empang. Jangan tak tindhe saka kagungan. Sarapi bocah dhewek gawe bencokan. Kalau kae tak suwon mbok aja ngecek. Podang kuning gawe pikirku kopi. Tak sawang tambah manise. Bunga yen lakon nyanding sinane. Ora bakal mati si podang tutut tadi rancang. Yo, irama seger sing penak. Nerangin jenter gampang. Nyokek Mas, yo nyokek yo. Nyokek Mas, nyokek yo. Ayo Kak. Esuk awan ning omah. Khusus Eka si joget, ayo. Luyuran golek rasayang. Ya. Mumpung midarang gonku goleki. Ora krasa esuk awan. Henti Mas Gareng. Yup. Yo, eman yen nganti kan nyawang. Goyang-goyang tak sawang mencok ning apang. Jangan tak rinci saka kagungan. Sarawi ngoceh dheweke nyalek coan. Eka, yo. Tak suwon mbok aja ngecek. Alah, jeglek. Mas Gareng, ayo. Tak sawang tambah manise. Ibu bunga yen lakon nyanding sirane. Ora bakal Eka. mati kanthi panisi.
Ya, Mas Gareng ayo. Nyongan Pak Kur